Ngarit. Bokit, buahnya. Bagus. Bismillah. Ngarit. Ngarit. Ora rasane kopi. Lah duwe dang. Ini pertanyaan ki. Apa? Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Nyorti. Apa? Gandul. Salah. Mie ayam. Salah, mie ayam goblok kali, Cok. Lah apa? Rempeyek. Bisane Rempeyek. Lah direpung semut. yang duwe pertanyaan ki. Apa? Buah apa sing iso nggawe anak? Pisang. Salah. Gandul. Salah. Sing ngerti ki? Apa? Iki yo. Nyerape nyirae. Buah pam. Iya, beneran. Apa? Kelek apa sing bisa dikomunikasi? Lah ayam. Salah. Kelek kuda. Salah. Apa? Nyerah. Nyerah. Telepon genggam. Udah panas. Panas. Yo. Nyone mitos. Apa? Nyen kuwi yo cari buyut-buyut mangan kerupuk kuwi yo aja dicuil, langsung dipangan. Cari bar dicuil kok besok anake ora kenteng. Bener kan? Tos tapi kok Ngarit. Oh, kudu semangat dino iki. Walaupun yo sing sayang. Semangat oke. Tapi tuku kota yo hasilnya ora kedem 1000. Wis dulu. Masih sayang, aduh. Sayang lagi. Lah kancane. Ada. Sapa ki sing kematak? Woi, Ora krungu. krungu ora kowe? Ora. Woi. Woi, Weh, lagi apa kowe? iya ra. Kacamatane sapa ki? Nyolem, wingi nemu. Satu keligi. Ngarit, iya. Aku kan melurut. Iki. Kadung ndi kowe? Tadi ngising. Oh, kowe iki sing ngundang-undang yo. Iya le. Kowe sing matak yo. Iya iki. Wasu kok. Asem kono iso betul he, long koncone. Jadi tutorial ngarit nyong. Hah? Tutorial ngarit? Yo. Gak asli ngarit. Yo ora. Asli bra. Asli. Yang harus disiapkan adalah pertama Ngarit. salah Apa? mental. Ngarit, Ngarit. kandi. Cepet. Pita nggih Ya, buri pit. Ketika mental dan pikiran kita siap, baru kita melaksanakan mencari. Suket. Nah, yo bener. Masuk wadonan. Sing ngono. Gimana nyong tak nyacak ngarit? Ki. Dong. Ya apa? Sedikit. Oke. Ini belek. Awas. Wih. Di mana? Ki. Sikile kowe kebatuk kowe. Nah. Nah, Oke. rapi, Bra. Rapi Teo. Saya kasih kon ayo.
Ya apa sih apa? Aja melu-melu kowe. Waduh, Napa kowe? Kamu iki sing balane. barang iki sapa ki? Kowe mau sing balangke nang pilingan Ustaz geser ya. Arete. Ke meneh jegong. Jegong pe jegong. Karen iki kowe. Ngapurane Rama. Yo, anda mimpi bae yo. Yo, Ora. sira. Teman-teman lagi. Iya, mimpi yo. Mimpi apa? Iki nang numpak pito. Bane kempes ditulungi. Wong ayu pol. Ya iki nah. Kaya apa ceritane? Iki. Aduh, kita ngelos maling. Aduh. Ngelos maling. Nang apa pite? Nah, kaya kuwi. Muga-muga Mantep terwujud toh. Amin. Yang apa mimpi lho. Mimpi apa? Krungu wong AA Nandi, nang jero omah. kaya apa dong ceritane? Kaya iki ceritane. Bi. Apa kae? Wah, sultan les bajingan. Kaya kuwi. Kaya kuwi. Mantep teh oh. Enak nemen. Mimpi yo. Yang mimpi yo. Pacarnya yo digowo wong liya ngerti. Kaya apa jan? Kaya apa Kaya apa dong ceritane? ceritane? Oke, kaya iki. Coba gue butuh. Nah, kaya kuwi ceritane. Oh, ngeri yo. Menyedihkan sekali. Nyong ki. Nyong bengi mimpi petang gede. Yo apa sih? Mimpi apa? Dong apa ceritane? Ki, lagi ki. Tolong. Iya. Oh kuwi. Ngeri teo. Lah kuwi kok kuwi ape ono apa sih? Ora apa. Yo ora. Kepitenya gua akira. Nyebu gua arit. Kacamata ketinggalan. Duh. Gua. Alah, bodoh apa?